Halo Tam. Ya Mas. Bisa diterangkan Tam? Arep ki apa Tam? Rangka gacot koco. Rangka gacot koco. Kanggo arak-arakan takbiran, Mas. Riyo yo. Riyo yo. Luwi elu. Kira-kira engko iki jadi gacot koco apa Ultraman kira-kira? Gacot koco to, Mas. Gacot koco. Iki ora kaleng-kaleng, Mas. Nggih. Langkane wis mulai dadi, Bos. Hadiah ya, buat hadiah. Bagus. Terus kira telu. Terus telu. Kira-kira nak menurutmu kok menang apa ora? A1 apa, Mas? Jangan ditakokkan nak ku soal itu. Kemana Mas Pol? Proses pembuatan bias karet koco keliru Ultraman. Oh, berarti kok gabus ya? Seniman, seniman kondang. Kira-kira engko dadi apa ini? Dadi apa? Masa dadi sirah tenan. Dadi sirah tenan. Kowe sirah gno ki engko ya ora dadi. Sirahe kepeng. Ora to ah. Ya gabus sih ya ono iso ini. Jenenge balukan dadi kaya wae. Oh iki. Oh. Lilah. Ora. Gatut koco. Dadi kene iki tenan pora iki engko. Dadi to. Dadi tembake kol. Lha iya poe cakore wi. Rangkai kaki Mas, ini rangkai kaki biar bisa gerak kakinya, biar enggak diam mulu. Pasti nangis Tara Mak Jrek. Bangunan latihan pertukangan, di sini skill tukang dimainkan dengan segala peralatan.
Oke, Mas. Oke, oke. Iki ndase iki, ndase seperti sketane iki. Mantap. Iki ya gendong. Ya iki perak kowe. Oke. Ra iso iki piye? Bakal jadi ndase. Ini pas kerjanya kan, ngendaku kan? Eh, dengar kan? Dulu lah, mau nongkrong.